Tekan ndi, Bu? Mari ngecek CCTV omah. Emang ana apa? Aku mari kelangan duit, Bu. Kelangan duit. Iya, kelangan duit 12.000. 12.000 apa 12 juta? 12.000. 12.000. Iya. Terus iki mau sampean cek CCTV ini. Iya, tak cek CCTV. Aku kan curiga, Bu. Heeh. Ambek tonggoku. Mari duitku ilang winginane ku. Menene lho. Tonggoku tuku Pajero. Duit sampean ilang iku piro? 12.000, Bu. 12.000 kan? Heeh. Dudu 120 juta. Dudu 200 juta. 12.000. Duit sampean ilang 12.000, tanggo sampean tuku Pajero. Iya. Sik. Emang regane Pajero ku piro, Bu? Kan iki opo sih? Tuku Pajero nek duwe kurang 12.000 ya tetep gak iso tuku, Bu. Makane aku curiga. Ya gak tau, Bu. Duit sampean ku 12.000, Bu. Ya terus emang apa? Loh, lah iya duit ilang 12.000, tanggone tuku Iya. Pajero. Ya iyalah jelas aku curiga ta lah. Oh mari duitku ilang 12.000. Mari tonggoku tuku Pajero. Berarti sekado, Bu. Jelas sing nyolong duitku iku ya tonggoku iku. Buringga, duit ilang 12.000, kok ngarani tanggone sing tuku Pajero.